Qolataala qolange diku sinten Allah taala humareng apa iku menungso lan jin mau. Ala lisanil malaikat ing eh, atase si, lisane malaikat. An naru ta neraka iku mathwaqum nggih nggo netep sira kabeh. Neraka wong bersikutu be jin iku jaminane somben ancamane neraka. Ngujarene kok oleh njuk bantuan jin lho ketemu kirang perkara nek Al-Qur'ane wae mugo oleh Mawakum tegese ngon netep sirong. Gaya. Kholidina hale kekal kabeh. Wong neis ne melebu neroko ke kekal. Mekode si sirik. Tergantung siriknya nanti. Bersekutu dengan jin nanti ada sing masuk sirik as ngur. Yang masuk sirik ak, akbar. Onggo anggur melebu terus kekal kabeh mboten. Lanjutannya. Fihal neroko illa masya Allah isyan. ilah kejobo ma nggih yakni sapa wonge sya'a kang ngendhaki sinten Allah Allah kecuali sing dihendaki Allah yakni mlebu neraka iso dien dientas meskipun musyrik dengan jin yakni nek dhewe sirike sirik asgor kaya dene kemarin kaya kan keterangane sirik asgor mbegak gak tergantung hatine nanti apakah dia berdoa tadi penuh ketundukan dan ketawakalan atau tidak atau hanya wong anutan anutan kaya wong umum sing ning prapaten rata-rata wong anutan anutan lho Pak Koyo misale keluarga yang mana penggawe mangan utan utan dia gak ngerti. Masuk yang sirik as, asgur. Lagi neng kene diancam ancam nerokok tapi apa? Illa masya Allah ye. Gitu. Kecoba sing digendaki oleh Allah Subhanahu Wa Taala ye. Ya ini ibni Abbas sang ibnu Abbas an Nahusa temene masya Allah ye. Gitu. Iku fiman jelas nawa wong Ali makak ngerti sinten Allahu Allah, ana humsa tengene man sing masa Allah mau iku yuk yu'minuna mereka sik nggo mati nggowo iman, berarti ora sirik ak akbar. Lo, iku termasuk di antara dalil bahwa wong sing wis mlebu neraka perkara sirik lah ini dalam hal ini sing sirik asghar padha-padha srike sing sirik akbar gak ditas, sing sirik asgur di diintas. Iku dalile songko ngene Al-Qur'an wonten, Pak. Enten. bahwa dientas belum dalil dari hak hadis bahwa uang itu sombeng dientas masih bahwa melebu nero neroko iman syarat ini ngonton do ngono non <tuk> oh juara parab sedino itu saya buta <tuk> tahun <tuk> saya buta tahun hitungan dunia sampai nurem dunia kita berita hitung piro pak nurem kita seandainya kita hidup sekitar 80 tahun itu hanya satu jam akhirat <laughs> hanya sekitar satu jam baik satu setengah coba hidupung male pokok kira-kira samun sekitar satu jam atau lebih atauku kurang kita hidupi Iiya nih hanya mampir mumbe cara wong jago karena berarti kita dihidupkan Allah yang mauuku sajam setengah Sumbe balik enahning kono sing la lawas nggih, abadi kekal dikekalkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sampai sampean mlebu neraka nek sedelo gak apa sedina-sedina sedinane iku 1000 tahun. Ya gak wis. gak bisa dibayang kita gak boleh nggih, kita berharap kita tidak masuk neraka, neraka kita berharap masuk surga tanpa hisap tanpa adab nggih. Terlanjutne